Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gablo Malam pemirsa. Nek esok niki kedebukan pemirsa. kemarin malam itu gerimis sih pemirsa. Tadi aku urung sempat tak jemur ning jopo. Kan baunya kan gak enak kan pemirsa. Sudah dicuci, sudah dibilasi, terus kemudian arep tak jemur. Mulane iki sebelum nanti Mas Santo balik kerja kan aku nonton Mas Santo. Aku lali pemirsa nek isdak duwe cucian baju. Masalahnya aku sudah pergi nyuci, aku risih pemirsa nek numpuk-numpuk terus sambune gak enak iki. Risih aku Mas yo mau nang omah wong loro rong gelintir. Aku ki nek gak tak cuci setiap hari rasanya aku mohon maaf itu bukan pencitraan atau apa segala macam. Aku risih ngono nek ada tumpukan baju kotor itu numpuk rong dino itu rasanya aku risih pemirsa. Terus juga jumlahnya gak cukup lah, ini karena nanti aku mau nganter Mas Anto, takut tenaga kehujanan lagi kok kemarin mending tak taruh sini wae nanti jemur. Aku udah cuma gosok pemirsa. Masalah iki yo aku tidak mau menggantungkan minta tolong tetangga karena yo rodok adoh pemirsa. Tur lek kula yo wong iki wong tuwa mlayu-mlayu gudak cuciane dhewe yo guys. Terus kono yo adoh. Kene yo deku yo wis tuwa wonge pemirsa. Anak-anak yo udah kerja dadi aku malah merepotno lah. Tapi jenenge memang kita bertetangga. Cuma tetangga kan udah aduh gak kayak make apa tante Deni cedhak pemirsa. Misalnya ditinggal buah ana salah siji sing nang omah nunggoni sapi, ana sing nunggoni jemuran, dan kene iki sapa tanggoku. Selatan sudah sawah, timur sawah, belakang yo perkampungan. Tapi kan gak cedhak omah, masih rada agak jauh. Sepupuku yo melok bojone, ketoke pelan-pelan dinan nggone bojone sana. Masih omahe kadang-kala ya dilangu ilekku wis tuwa guys. Mayu-mayu budal iki bukan ku ya gak enak. Aku tak tangga mong repot arep nyuci beras aku. Terus akeh jemur baju kene ya. Ya kegiatan gue seperti ini pemirsa. Iki ae sek arep apa jenenge nyapu urung seperti cucian dhisik aku. Mas Santo di depan guys lagi sarapan. Aku ben gak kedupiaan masak esuk-esuk mbriyut. Tak tukokno sarapan jadi stok beras gumangan awan tak taker. Ya gak mbuak-mbuak yo. Isa-isa wis wetenge wis wareg. Yes. Aku dadi tenang nek bojoku semangan, anakku semangan. Tak ketang tuku sego ngono. Aku seayem guys. Cek otak nyuci beras dulu. Pemirsa, aku ngolake jemur baju. Tak jemur di sini dulu aja, gak ada panas. Soalnya tidak ada panas, guys. Kita ngawal misalnya sempat gak kena. Gak kena masalahnya ganjel apa lagi didemek sitik diresik sitik karo Pak Jupon kena wis tak gondol merah tak cuangke nete-nete biasa piye bojoku rantau ndak yo ape asih Mas Santo pas lagi balik sik sebentar Mas njupuk
jemuran tak taruh mana iki tripote nah iki guys. Kita wis. Ini guys, tak jemur baju dulu Mas. Ya bisa Mas untuk balik. Tak kan nganter ke stasiun kan perjalanan. Lah yo gak bakal bisa mengejar hujan gitu lah. Biasanya ana srengenge. Ngono guys. Aku ya. Aku yo lali sak cucian. Nyuciku asli mang pemirsa. Yo dibilangi apa menjelang subuh lah. Tak bersih, langsung ini kan, langsung ini aman, tak tinggal itu aman. Yes, aman ya susah. Soalnya yo, mang tak ceritanya, gak dempet sama tetangga. Nek bajuku eman-eman kan pemirsa. Itu gak apa sih? Udah terus kalau direwang bukan nyuci kena hujan kan gak enak baunya. Aku ki lali padahal berubah-ubah ki lali nek bisa jemuran tuh. Mari biasanya ki bengi pemirsa. Soalnya ndek sore jalan-jalan jadi lali nek duwe cucian kan biasanya kan sore nyuci terus habis maghrib dijemur. Nek hujan tak masukno aku pagi tak lebokno. Terus pokoknya balada drama cuaca buruk hujan terus ini terus kaget. Kok bisa ngomong untuk mesin cuci ke sana musim hujan gitu loh, pengeringnya sangat bermanfaat. Iya, pengeringnya bermanfaat sekali guys. Oh, nek mulai saka apa? Jemput laki masak. Mana-mana nek restoran tuh gak makan pagi. Darurat orang masak wis. Cek tampil baju sing besar-besar, guys. Aku mau salah ngomong ya pemirsa. Ngene ku nyuci bengi yo, kita enggak. Maaf yo, mereka kadang ngomong kadang belibet kabeh aku. Biasa nyuci bengi terus Mas Anton ngajak jalan-jalan. Ya wis. Oh iya. Mesti lorong tak buka sithik. Ada buka sedherek separuh, nunggu bener hawa. Aku kurang nganu ya ngurusi pakaian aku ya. Nah, itu bisa. Kenapa dana nunggu pakai? Alah, pus. Jembuli uang. Gak nganu loh bisa. Kepikiran tak salah ini jemuran darurat. Ya cari pemirsa nek jeroan Mbak aja ketokno Mbak. Sing ngono. Ya maaf ya Mbak, ya kadang kalau lali aku. Ya saya minta maaf bagi pemirsa tidak nyaman nek pas aku. Oh iya, lempet-lempet apa mentel jemuran. Ya mereka mungkin ya ono sing gak nyaman, gak pantas. Ono sing komen ngono yo, iya sih. Kuwi karek pemirsane. Mulane kadang tak skip sing jeroan.
lali kadang pemirsa. Dia pernah bajunya dan dijemur. Nek ini kan aku gak pikiran pemirsa. Nek aku semula nek sekiranya kita agak udan ya tak tokno. Pemirsa. Kucing enggak. Ini Mas Santong. Saya kandang kok di kandang ayam kok di resini ayam kok guys. Nah. Yes, pemirsa, ya gimana ya? Apa jenenge? Jemuran darurat. Ya wis ngono kuwi. Jadi aku gak pikiran. Iki lho, mau tak dono pemirsa ya. Ngono guys. Tak dono pemirsa. Belas lho pemirsa, delok. Kok ono panas belas, guys. Nah, kuwi kampunge sebelah kampunge dulu lho pemirsa. Kok mbak rumputnya kok banyak. Lah wong ngarepe Mas Santo muni nyempat ora disempret-sempret. Wis tuku alat semprete. Oh ya guys, ya wis ya pemirsa jemurane. Wis ngene iki. Rambutku iki nganu pemirsa ngombak. Jadi yo arep nang salon ya nasi pemirsa mbak payah potong ya. Cuma aku lagi head guys. Aku nek keselenku head. Aslinya kan hormon KB susuk ki sebenarnya ki gak men kebanyakan. Cuma karena aku nek keselen sidik ngono lho pemirsa. Kayak istirahat sidik terus kakan melek terus aku nganu. Apa? Terus head sidik ngono. Sebenarnya apa? Sidik gak kok zamanku gadis kae wae pemirsa. Mohon maaf yo iki bahas head gak apa-apa. Yo mungkin iki kan aku yang menjelaskan nek pemirsa kan pernah ngekei saran yo. Mbak, apa jenenge? Iku Mbak potong, ya sini aku pengen potong. Ya sini mumpung Mas Santo omahe pengen potong guys aku. Ibaratnya ono sing ngawasi anak, potong ambek opo ngono lho kae pun nang omah ambek ayahe ngono. Cucu. Ya piye neh? Hetok. Aku malah ribet nggo potong ambune gak enak malah alah wis nek wis anu wae. Boh, soapan raroh. Terima kasih pemirsa. Ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopem. Ya iki mang pakai jemuran darurat. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang kurang berkenan. Kata-kata hari ini siapapun berhak untuk menyukai orang lain, menyukai apapun. Yang jelas satu, jangan saling menjatuhkan, oke? Mau menyukai A, B, C silahkan. Tapi terus aja tuh dibanding no, aja apik iki lho, kontennya apik iki lho, apik wong iki. Jangan. Kok nek melukai hati orang lain ngono lho. Berbijaksana bermedia sosial ya pemirsa yo. Ngos ngono ae. Saranku, oke? Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.